Paraning banyu ari wong bener si pasti keter alah eling kon padailing madri urip ku pirawas piralanggeng du mamaji Ismail sareng mamai rok minek keding kaya kuat kaya beli hari wong demen durung kelakon kaya nangis kaya gedung kudeling bokat lagi kenang godaning setan kudeling bokat lagi kenang godaning setan mama asuri aduh Mama Asmuri sok menyenangkan bos laris jaya dewi Mama kudurakma sarang Mama Sukardi keding sarang bos kumanu santarai keding aduh ampun si ora disangka ora dinya nama-namene takdir si ora dipau aduh eman jodoh si kenamari aja berlaku lawung seduran Mama Sari
pamikulan sampean siji minangka soko gurun Mama Sarim bos wale sareng Mama Sukardi keding sareng Mama Kudurak manek keding sareng bos sate keding minangkane Mama Rum dewe Sinigeg ingkang wonten dumateng telatah sapinggiring Telaga Jamu wonten lenggahipun kaki Telaga Jamu kasuhan maring satriya sakembaran golong-golong melampah Madalaya Malas nanjak ning bukit turung jurang nabrak ning alas-alas lumampah pailaran ilmu pangweruh ning endi genahe kang saged mbedari kitab kang kaya titik kang laka urupe laka kata laka kalimate yaiku nyeletok kaya titik mau iki sapa kang bisa mbedari golong-golong lumampah nrajang alas nanjak ning bukit turun ning jurang ning padukuhan Telaga Jamun wonten lenggahe kaki atau wong kang sampun sepuh piyambake badhe pitangledan bilih mawon yauning saged jelasaken kitab mau kang kaya titik mau tumrenggeng swantenipun sang kaki ngandika lirih pangandikane pitangledan maring satriya sakembaran mau Jung satriya sakembaran kang bagus rupane lirih pangandikane lembut tumindake panjenengan iku sapa arane sapa jenengmu sapa wastamu dugi mreneh maring telatah isun golong-golong sakembaran sampai keringete bebotoran rupane maya wong ado anak keperluan apa cung bokat pilih isun bisa ngebantu maring saliramu ya mengkotak bantu paman selengut paman selenteng paman kecot peot gawe wedang kang seger damela wedang bandrek lan wedang bejigur wedang jahe supaya satriya sakembaran iki ya seger buger ana sukun tua lan gedang mateng gorengen kanggo ngurmati tamu hari tembungeng tamu iku ya kudu den tata lan kudu den jamu kudu dihormati ado-ado sing kanem rene tentune iki ya lumampah dudu karepe dhewe karepe kehendake Kang Maha Kuasa dinten iki jam iki den temuaken karo isu mangga saliramu ngandika sinatriang ganteng sakembaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pangapunten Ki Ageng wong kang pinisepuh isun sakembaran nyuwun diambura lahir kelawan batin saderenge lan sawise nyuwun diambura maring panjenengan mbok isun boten sopan boten santun tumindake atau boten sopan tutur katan. Nggih, Ageng kula gaya nyuwun diampura bilih wonten perkataan atau tumindak atau sikap perilaku isun kang boten ecaning manahe panjenengan. Ya takampura jungkabe. Awakmu iki saking endi? Sakembaran golong-golong. Isun iki saking Telaga Prumpung Kampung Pecantilan Sekiduleng Tambi sepuloning Babadan Tenajar. Oh, dadi awakmu iki satria Telaga Prumpung sampai dugining iki kampung Telaga Jamu. Nggih, Ki Ageng isun namine Mulyono Natanegara Jakak Kentir niki kakang isun Jakaumbaran. Oh, panjenengan namine Mulyono Natanegara alias Jaka Kentir kang setunggale Jakaumbaran. Wonten apa cung? Bilih ana keperluan, ana prayogi, ana pekarep yen isun bisa bebela bebantu ya tak bantu cung. Isun iku angsal cangkriman. Angsal wejangan saking tiang sepuh mung mawon tiang sepuh sampun pejah kengken pailaran kitab tapi laka tulisane laka kata-katane laka kalimate mung cumanana titik bae jelegenek segede titik ngomongnya ya bisa diwaca, bisa dingerteni, iku ya kados pundi isune pusing. Wong kitab jelaka tulisan sing kata kitab iku ya ana tulisane, ana urupe, ana kalimate dibaca ya muni. Kitab Sirul Asror ya ana tulisane ya bisa den waca. Kitab Al-Hikam ya ana tulisane ya bisa diwaca. Kitab Kuning ana tulisane ya bisa diwaca. Kitab Fikih ana tulisane ya bisa diwaca. Nggih. Ya geng isu niki ya mumet kongkon pailaran kitab kang mung ana titik sejelegenek tapi ngomongnya ya bisa den waca ya bisa ngerti iku kados pundi. Oh, kaya mengkonon mau ya mengko isun ya gerayang-gerayang tak raba-raba tak pikiri mana wabae isun bisa jawab persoalan awakmu. Waduh, anak-anak bahaya. Bukat ku luruku ya luru. Apa ikam kaya panganan tak kerja luru duit luru apa? Ujung mulai kitab lah urupe. Kuni siapa sih ngomong konon? Ngangel-ngangel yung kitab sila urupe ya primer macana ya. Pero yang gue ngerti yung laka urup laka kalimat sih. Ko, ya boleh kaki. Ya arenega cangkriman paman. Kunku gambaran ya kita piana kaya mengkono
Kucing kurus mandi di papan. Bapaknya si kayu jati, badan kurus bukan tak makan. Nanging mikiri bae sampean siji sesepuh Indramayu sesepuh Cirebon. Aduh, sayang, mikiri bae sampean siji Mama Sudira. Sare Mama mau nawarikeun dia, sare Mama teu gue kedik mawa teh jaikeun. Mama Indra, sare Mama ku getasane kedik Mama ku warung neng gede. Aja suka digawe pusing. Aduh sayang, duh bos gimana Nusantara minakane antarno dewe. Sareng aantoy kedi minangkane bos panca tunggal. Sareng abah ini nek kedik minangkane sesepuh marang kekede. Abah ini Bali Bandung samia sumpan jamiti samia sepi. Duh papai cece, sareng Mama Ji Ismail, sareng Mama Rukmine kedi. Sareng Mama ku kelayane keding, sareng Mama Kliwon kelayane, sareng papai pengke keding. Aduh ampun ora disangka, alah. Mamaku karangasem, sareng mamaku kedaunge keding. Sareng mama munaware, sareng mama teguwe kedik Mama teguh. Aduh Gusti kula ampun, sing ora disangka-sangka, sing ora dinyana-nyana. Maling-malingan itu sampean siji sing bakal nyayang. Bade sinten sing mani yen dudu badana sampean. Yen dudu mah badan sampean. Aduh emang
ari pikir kula sewekti pikirane siwek bingung boten ilok kelawan pranti mama camat jojo ombak banyu ombak segar hari wong diwayu siti kirek kelara-lara pikirane kelara-lara aduh sarang mama camat lo sarane gede sarang mama dan ramil lo sarane gede gilarik menggila-gila aja lali mama camat lo sarang baru pulangnya hari wong ditinggal sepiran ombak banyu ombak segar gampang kayu sing dermayu masing dermayu hari wong diwayu siti kirek kelara hari wong diwayu sing tambah ayu hari wong diwayu tambah ayu banyak waktu di tengah gelas wong demen kain bagi nado wong demen kain ijo-ijo kudung kumbilai kali yang mau rapi aku jodoh si aku beli asal sering kesawangan kendang cilik penepak tangan kendang gede kauman sebeduk man kula lakoni sedina bokoranya sedina bokoranya sumur di jantung telah jaman ngawang-ngawang madana pakang kari nyawa madana pakang kari nyawa Jadi kitab P3 belicu kitab Yambok tendi bakta kiai atau kiageng isune mawon boten paham. Ya raka pulau gayam boten paham kiageng. Nggih, kula yang boten paham kitab kaya napa itu. Jarine kosong anak titik kemawon. Padahal awakmu ya kitab P3 tapi awakmu iki ya ora ngerti inti kitab ya wis mengko isun kupai gambaran terus ngomong apa jet yang sepuh awakmu yen bisa membaca kitab iku capet yang sepuh isun yen bisa membaca kitab iki dudu sekedar pengetahuan
dudu sekedar pengalaman mengkon yang lairaken kebijaksanaan. Ngandikane tiyang sepuh isun, akeh wong pinter nguasai kitab, akeh wong pinter nguasai tafsir, akeh wong lotok nguasai sejarah, tapi orang ngedadian nglairaken kebijaksanaan. Mulane tiyang sepuh isun kongkon melajari kitab kang berupa titik seglemek kang bisa nglairaken kebijaksanaan. Isune bingung tanglet boten diwalehi, akhirnya tiang sepuh isun peralayan ninggal dunya. Isune kongkon pailaran sabda guru ning tiang sanes, Ki Ageng iki sinten namine, tetanggep maring isun guru, isun jaluk dianggep murid, isune pengen tepang kalian panjenengan. Ya wis beluken bae, undangan bae, Ki Ageng Telaga Jamun atau kaki Telaga Jamun. Yen awakmu pengen dadi murid isun ya tak aku murid. Tak aku kaya anak dhewe. Kaya mengkono. Matur kesuwun Ki Ageng isun dianggep murid, dianggep putra piyambak. Nggih, matur kesuwun kula uga Ki Ageng dianggep putra piyambak, dianggep murid. Coba delengen iki bacanen iku ana tulisane apa langka. Delengen ning kitab kuwen ana tulisane apa langka. Tak tinggal ngisun iki ya kosong Ki Ageng. Mung mawon mung ana titik bae. Seglemek ning tengahna titik iki maknane pripun Ki Ageng isun boten paham. Tak wiyak-wiyak iki ya laka tulisane mung ana titik seglemek. Gedene kaya titike ngebak iku kados pundi Ki Ageng. Mengkene cung ya satria sakembaran, Jaka Kentir lan Jaka Umbaran iku ya memang kaya dene titike mbak. Alam semesta iki ya titik. Isun ya titik, paman selengut paman selenteng ya titik, awakmu ya titik, satria sakembaran iki ya titik, Jaka Kentir ya titik, ya Jaka Umbaran ya titik, kabeh alam semesta iki ya titik-titik. Matahari ya titik, bumi ya titik, awale iku ya kosong. Suwung, awang uwung laka papa. Sing ana mung Gusti Allah dhewe, Dat Kang Maha Suci. Tuli muncul titik. Ngedadian huruf alif ya wale titik-titik dadi huruf alif. Huruf ba ya wale titik-titik dadi huruf ba. Titik iku ya titik jagat gede, ya titik jagat cilik. Jare wong sekolah si titik jagat gede arane makrokosmos, titik jagat cilik ya arane mikrokosmos. Awakmu iki ya titik. Sing dimaksud niyang tiang sepuh awakmu iku ya titik iku awakmu ngajiane anggamu, ngajianing badanmu dewek, mengkone nglairaken kebijaksanaan. Sebab ilmu iku bisa dadi cahaya, bisa dadi geni. Yen awakmu belajar kitab suci Al-Quran, belajar tafsir, belajar kitab-kitab liyane ngedadian awakmu iku pinter tuli sombong, takabur, ngerasa paling pinter, ngerasa paling cerdas, ngerasa paling menguasai ilmu, kenang wis bergelar-gelar, iku ilmu ngedadian
geni karena nimbulaken kesombongan. Yen ilmu kang den pelajari marang awakmu ngedadian awakmu iku tawadhu, juhud, pana, ngerasa ora bisa apa-apa, hamba, kaya dene titik ba. Titik ba iku nggambaraken hamba. Isine ki ya hamba. Ora duwe daya upaya, ora duwe kekuatan apapun, ora duwe ilmu apapun, kosong kabeh iki titipan saking Gusti Allah. Isune ki panak ubawisi kabeh kehendake pangeran, kehendake Gusti Allah iku ya hamba. Kaya mengkonon jadi kang den pelajari iku ya pelajaran awakmu. Awakmu iku endi kang arane jaka kentir, endi kang arane jaka umbaran. Coba ning badanmu ana apa? Ya wonten angga, wonten jasad, wonten badan. Selebeting badan ana apa? Ana ruh. Sejene ruh, ana nafsu. Sejene nafsu, ana akal. Ya den pelajari iku. Ruh iku apa? Asale sing endi? Tulis iki ana ngendi? Mengko bakale mendi? Iku ruh. Tuli nafsu ku priwe? Kepengenane apa bae? Ngajak kebagusan apa ngajak keblesakan? Gawe kebagusan, gawe keblesakan? Ngajak ning dalan bener apa ngajak ning dalan salah? Kepengenane apa nafsu iku? Tuli akal iku priwe? Perasaan iku priwe? Ning sajroné awakmu iku ning sajroné dada ana segumpal daging. Jare para ulama, para kiai, jagalah hati. Segumpal daging itu disebut hati atau kolbu. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati, jangan kau nodai. Yen segumpal daging iku bagus maka bagus kabeh. Yen segumpal daging buruk ya buruk kabeh. Iku hatiku den sebute kolbu. Ning sajroné kolbu iku ya nasir. Sir iku ya rahasiane Gusti Allah. Awakmu ana kang gerakaken. Ari jasad sia lemah. Mengkono ya bakale hancur, ya dadi lemah maning. Bakale dipangan cacing, dipangan ning ulat. Mulane kongkon ngajianing titik, ya awakmu iku ya titik. Kanjeng Nabi dikongkon baca Iqra. Iqra kang dimaksud iku dudu tulisan. Karena ning alam semesta iki akeh ayat-ayate Gusti Allah bertebaran. Kaya mengkonon. Jadi Kanjeng Nabi uga ya dikongkon baca. Sementara Kanjeng Nabi belum bisa membaca. Maksudnya iku ya dudu sekedar membaca huruf, membaca tulisan, tapi kesadaran. Yen wong pinter membaca, cerdas membaca, ahli kitab, kutu buku, mengkone ngedadian takabur, ngedadian sombong, bling lairaken kebijaksanaan, mulane jagat rusak, akeh profesor, akeh insinyur, akeh sarjana hukum, akeh sarjana ekonomi, akeh wong tukang bebodok, akeh wong tukang tipu-tipu, akeh kepalsuan karena orang lairaken kebijaksanaan. Gara-gara duit 2.000 bae sampai tukaran, sampai ngumbang entok bersih. Kaya mengkono. Gara-gara utang 10.000 ngedadian tukaran, ngedadian ribut.
gara-gara orang ngerti ning kebijaksanaan. Mulane asmane Gusti Allah iku kabeh dudu 99 tapi 100 kang siji iku rahasia. Ulatana kang rahasia iku kang 99 sia bisa dibaca, bisa dipahami. Ar-Rahman, Ar-Rahim, ya Malik, ya Kudus, ya Jabaru, ya Alimu, ya Mubinu, ya kata jumlah 99, ya Basiru, ya Matinu, kata 99 tapi kang siji ku rahasia. Yen ning kono paham kang rahasia kang siji, ora bakal terjadinya keributan, ora bakal terjadinya kerusuhan, ora bakal terjadinya pertengkaran. Damai, adem ayem, tentrem, kaya mengkono. Odados niku Ki Ageng Telaga Jamun, titik iku wonten tengah isun badan isun. Isun kudu ngaji ning awak isun dhewe. Ya kajine dingin awakmu dikit. Ruh iku apa? Napas iku apa? Nap iku apa? Akal iku apa? Keinginan iku apa? Cinta iku apa? Pelajari ning awakmu. Hamba iku apa? Nafsu baik ya tingkatane ya sampai 7 nafsu. Ning awakmu ya dititipi sifat Gusti Allah 7 sifat ma'ani. Ku ananing awakmu kabeh ki ya ketitipan. Isun bisa krungu, isun bisa ndeleng, isun bisa berkehendak, isun bisa bergerak. Iku kabeh katitipan maring Gusti Allah. Iku ya sifat ma'ani kang jumlahe 7. Iya isune mboten paham Ki Ageng. Nggih isune kaya dereng paham Ki Ageng. Maksuding 7 sifat ma'ani niku pripun Ki Ageng? Sesepuh Cirebon nanging batin tetap barengan.
Lami-lami makin cinta. Yang Cirebon Indramayu, lami-lami dah makin cinta. Sampai di sini dulu. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.